Iki. Kae suarane apa? Menika wadya bala yaksa. Ingkang sami badhe nyerang dhateng Suralaya. Wah, swara mimis. Nggih. Sami bedil-bedilan. Parah. Ana man wonten dawuh. Kok nganti kowe mundur iki sebabe apa? Inggih sinuwun. Ngantos kelena ing ngareh kaprayitnan kula kawon kalian buta ingkang magut ing Rananggana. Ana buta maju. Nggih. Sapa jenenge? Patih Kudakala Kresna. Patih Kudakala Kresna. Inggih. Kula kedawan pengabaran gelap sayuta untal demalah wonten ing mriki. Minggira dapure Patih buta iki kaya ngapa parat? Ya bismillah. Aja ngali-ngali mandune Baladewa. Ana buta murang tata manowani gawe perkara majuarane. Ketahan bantenge tanah Jawa ora nganti sak banyon ilang nyawamu parep. Buta iki. Buta yayan. Hei! Buta yayane metu. Iki sapa ta iki? Kowe iki sapa? Ora ngerti apa-apa kok bengok-bengok. Ngaku. Ayo, ngaku sapa jenengmu? Kowe takon karo aku. Iya. Lek nomripatmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa, Alayudha Karsana, Kakrasana, Kusuma Walikita, Wasi Jaladara. Hei! Aduh. Sapa mangan gedang ra nggon mleseti wong. Ayo, mara ngaku. Kowe sapa? Weh, durung ngerti jenengku. Gung. Gung. Oh, Ratu Ngawi. Gung. Ayo, sapa kowe? Iki mburi saka negara Dwaraka Kawestri. Kekesete Gustiku Prabu Yudhakala Kresna. Pangkatku patih. Aranku Patih Yudhakala Kresna. Kudakala Kresna. Heeh. Kowe tekan kene arep ngopo? Hei! Kowe tekan kene arep ngopo? Ora apa-apa, jalan-jalan. Ya nek sempat, yo jajan. Ayo ngaku, ora sakoyan cangkem kowe. Ya, blaka suta blakotan terus terang. Entuk ora entuk Suralaya tak jaluk. Bathara Guru ora ngulungke kayangan Suralaya. Kelakon tak gawe sungsang bawana bali. Piye? Piye? Bedah kayangan. Kowe arep bedah kayangan? Iya. Apa wis serep jawab? Wis serep nyawab Baladewa iki dadi serayane dewa. Aku duwe sayembara. Kowe wakon bisa ngelangkai bangkene Baladewa, kelakon bedah kayangan. Wah, ora sah nganggo buta ngono kuwi kok. Nang ndi-ndi kok ya iki mesti ngono buta kok. Buta kok ora entuk. Lah ngopo tekan kene ora entuk Ayo, yen arep nyoba, ayo maju. Kowe kelakon mateni Baladewa, kelakon penjangkamu. Ngregem kayangan Suralaya. Wah, ladalah. Lena pangerak gaglak. Waduh, blak tukak cangkemmu. Bosok kowe. Kaya ning sami ora jaman. Kalah ya ampun. Tari. Madhep rene. Antemo. Urang bala nyurono. Urang gaman medhati yo. Ampian kaya jolo.